Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli, asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske kanthi mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik, aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cethile ra jamaah. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas urang kei aku. Tak mau ya terus degan ki elek ning mata. Oh. Wah, totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti ndak apa-apa njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sing kiper Gus. Prabu Baladewa maju terus sing kiper sapa aku tak takon. Gong. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dek. Mosok kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau to nek sing maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawune iblis lanat Petro, Bagong, ora minggat suwun kono tuladang kreten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Kowe iki ning kono. Kowe kakangku Petro. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lah apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan. Aku tak ngasuh. Ning ndite? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapuni tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng rasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandare anakmu ta. Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi.
Ning lumayan lahire 9 sasi sekomana 6 sasi aku. Dwapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngaki-ngaki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet terus senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh. Padake ora ngerti. Heeh. Lah iso lulus dilongkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing ra patiya tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong. Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngleklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Li. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kowe janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh ning negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk muni pisan iku kleru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk hah wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi-bathine sapa sing didum nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora sembodo nek omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangu ngomong? Ngaku, ayo. Ngaku gah.
Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Lah kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dicolong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah iki perkara kowe engko ndhedhet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditintingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa namanya sakit? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya, Le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mindring. Ha iya. Aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndidit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap. Aku ki padake gali pasar Memang kon perangnya mau siap ya. Nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing nek kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawiya gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adik kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora ha niki mang takoni bocahe dhewe mengke ndak darani kula Mbati Bagong apa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa padake ora ngarep apa teh lho kok ming mate arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon milo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik kok, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng cukulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Ngati-hati lho, ngati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, ngati-hati lho, Truk, ngati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadi paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa sing tak wedeni apamu. Petruk ora minggat suar aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong Kartomarma. Kawan Bagong. Padha Harjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune mung telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi Harjo sak praptamu.
tansah pinanganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayu gak nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong Kodorarjo sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong Kodorarjo sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kaun ndadosaken jimat paripe. Wah, kemon kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong Kodorarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha Kandirarjo sapraptamu. pinanganing kawidadan ing sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Petruk Raharjo Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong Kodorarjo Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar Kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Udawa. Lho kuwale. Oh nggih sing. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tempat kula nggih kula munjatur sopaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Projek Ndorowati. Ngaten jeneng. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padahal Semar iki ora salat kok, Semar iki salat 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun nonton bocah sing lagi lungguhan teng mriku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, disekseki karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih.
Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan, persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sisi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur tapi teng Patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bakon kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet. Apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa? Kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki kok nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe lho omah-omah kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ah bingung to. Awak men kere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak unta cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu, putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampean. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Kowe engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet.
nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kaku kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi, ya ta, Kang? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men ora. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos sinuwun Mandura. Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih kula ngertos sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara Petruk. Endang Lara Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandrakumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep apa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, kuwi gatine dawuhe Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida boyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tanggangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake rono. Pranata cara, lek kunyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Ning ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anake esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Pak. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning konsep
nek uripe kepenak, uripe kebagian wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih, terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa lho ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar. Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mongko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencil, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Darawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cobi kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincini bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi saleh iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip nang alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso gayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya to? Gom. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok omong mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono. Omongmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki pergo Baladewa nyatane rawani tenanan darah. Wis karepmu lah ora usah melu-melu tanggunge, ora usah cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih.
ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Laratemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora mrega-mregani nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula. Wis pocokan jalan sekurtaning bawane iblis lanat wah menungso ora tatanan tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa dicecamat dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan Lesmana ki wong ora genep anggepmu apa Bagong Mandura kapokmu kapan kowe oke ora sampe melu kowe ya tandangane dhewe aku labur adikku ya Toipati kok terus rasa semenang nek dunak-unakke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok ngopo kok nagih aku sing utang wis santai kok wedi ora rumangsane Bagong Ponokawan Bagong wonten dawuh aku tak ning jaba ya nang jaba ana minggat sican kana ora wedi aku nek mengijen kok ya tinggal tenan kowe tinggalan rumangsane ditisik nggo aku kok iso to ana do mulih sike kono dumeh do nggo kendaraan dhewe mulih sike kono Bagong wonten dawuh kowe mau ngucap piye lali wis mau ora tak pikir nek mau kowe ngunekke Lesmana apa iya rada edan Lesmana ki sapa anake Duryudana lho jangkar ala ora ana wonge kok kowe iki apa to nek ana piyayine ngono aku nganggo sinuan nek ana piyayine aku nganggo Raden ha wong ora ana dijangkare kok wong kono ya ora krasa kok geger kowe ngino karo putra Ngastina pancen kepara nyata Dewa Bathara Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Laratemon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug mungsuhe Bagong yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa nuwun sewu Mas kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho nek sampean arep jajar karo Bagong oke ora masalah lu jual gue beli pokoknya terus kula tak takon karo sampean jane iki tak takon kula sing ngomong niku nyata apa ora bab apa lho Lesmana kendher ora lho arep kendher kene iki anak ratu alah ora ndadamuni anak ratu anak wong anggere kendher ya kendher ngono beres to wong nyatane ya kendher kok sampean geger terus sampean iki mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana niku wong sebel sian ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan ngelamar sapa-sapa gagal ngelamar Ndara Pergiwati Pergiwa gagal ngelamar Ndara Wrantawati ngelamar Ndara Siti Sendari gagal Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida terus kebaca dijiwiti bokonge barang cepat mulane kok esuk tuku mie ayam awan tuku mie ayam bengung sore tuku mie ayam wah seneng karo bakule bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat nika anak ratu sing ora tau
entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu bisa mboyong Endang Naratemon. Mula sampe ngerti palanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butung. Oke. Monggo dadi kepalaku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret iki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda siruma bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan milo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sakpenae ngunak-unakke bapak. Awang gue bapak dunak-unakke ki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele, mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu Baladewa arep dutang sapa nek ora Bol? Jijik iki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora. Kok rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndondowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Ning Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sering penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayaran. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Mbok sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetene Baladewa? Wenang boyong Endang Naratemon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetane Baladewa? Wenang boyong Endang Naratemon. Ayo sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyong